Le, Nduk, yen saiki kowe isih iso krungu suarane wong tuamu, aja dientengke, Nak. Mergo mengko swara sing saiki kok anggep cerewet bakal dadi swara sing paling mbok goleki. Nanging yen wis wayahe ilang, kowe mung iso kangen, nanging ora iso nyeluk maneh. Biyen nalika kowe durung iso mlaku, tangan cilikmu dicekel kuat-kuat ben ora tiba. Nalika kowe lara, sing luwih lara dudu awakmu, nanging atine wong tuamu, Nak. Nalika kowe nangis wengi, bapak ibumu ora turu, senajan awake kesel lan mripate abot. Anakku, wong tuwa kuwi ora njaluk kowe mbales kabeh pengorbanane. Ora njaluk uripmu digadhahi kanggo dheweke. Sing dijaluk mung aja lali bali. Aja nganti suksesmu gawe kowe adoh. Aja nganti atimu asing karo wong sing gedhekke kowe. Kowe iso alus karo wong jaba, iso sabar karo kanca, karo bos, karo sapa wae. Nanging kok marang bapak ibumu dhewe, kowe gampang nesu, gampang mangkel, gampang nyinggung ati. Yen wong tuamu takon kabarmu bola bali, kuwi dudu ganggu, Nake, kuwi mergo kangen. Sing paling nglarani wong tuwa dudu ora diwenehi dhuwit, nanging rumangsa wis ora dibutuhake maneh. Sadurunge kursi ning omah kosong, sadurunge swara kuwi mung tinggal kenangan, mulih, Nak. Mergo yen sing kari mung foto ning tembok, kowe bakal ngerti. Cerewete wong tuwa kuwi tresna sing ora iso bali.